Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama kulo Ahmad Solahul Umam saking kelas kaliwelas kayu kali berarti puisi. Judulnya Corona. Corona, oh Corona. Ora ngetok nanging medeni. Ora krungu nanging mateni. Lara sing ora disengaja nanging dadekate perkara. Corona, oh Corona. Ing ngendi-ngendi wae koe ana, ora ing kene ora ing kana. Prasat sa indenge dunyono. Sainggo ekonomi ora tata merata. Corona, oh Corona. Nganti kapan kowe dadi perkara nyiksa manungso sa prana-prana. Nganti diusung ke Reto Jowo. Oke, terima kasih atas videonya. Saya tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.